nggone peteng sempit disiksa malaikat dicokot urojak sing menane plus ngenteni sampai dino kiamat disiksa terus. Jenengan gadah putra gadah keturunan gak soleh gak gelem ndongakno wong tuane wis nemen niku mungkin. Allahumma sholli ala Muhammad. Mang mula Pak nggih gadah pensiunan. No pensiunane siji sedekah wau. Nomor loro ilmu sing barokah yang gadah ilmu iso nyoba Fatihah ditulano ning anak turune. Nomor telu gadah putra putri ingkang saleh lan salehah. Pak nek putrane dereng balik dipentaki kon ngaji dan diimukno salat walaupun wis balik wis gede diimukno bab salat. Wong tua niku berat Pak, wong lanang niku berarti pripun? Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Kudu nyelametno jenengan piyambak lahir batin, nyelametno bojone, nyelametno anake, nyelametno wong tuwa, nyelametno mara tuwa. Abot ya wong lanang niku Pak nggih. Siap dadi lanang Pak nggih. Ya siap to kudusan. Lah wong wadon pripun? Wadon penak Pak. Bu, mereng mboten niki. Tiyang setri niku pengen munggah swarga penak, nglakoni 3 perkara. Apa niku? Siji taat Gusti Allah. Nomor loro taat Kanjeng Nabi, nglakoni sunah perintah Kanjeng Nabi ya perintah Gusti Allah. Sing nomor 3 taat karo bojo. Angger taat selama perintah niku sae manut wis otomatis mlebu swarga. Penak lanang nang penak wedok Pak. Penak wis. Nggih wedok telu nek lanang akeh. Lamun. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, dados jenengan saged slamet alam kubur, iso padang iso jembar nglakoni padang perkara. Siji nglakoni salat, nomor kalih nglakoni sedekah, nomor 3 nglakoni maca Quran, nomor 4 kakeh-kakeh maca tasbih. Lah patang para sing didoi napa ben mboten kena azab kubur? Siji olah mboten goroh. Sing nomor 2 ora khianat. Nomor 3 ora adu-adu. Sing nomor 4 nek nglakoni pipis kudu cawe. Ngati-ngati Pak nggih. Ketok sepele ning bahaya niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Enten pengen mriki Pak. Seketik mohon Pak nggih. Cekap nggih. Nggih alhamdulillah muga-muga